Gue SMS nganggo bawa iki lho. Lah SMS gak dibawani. Ya ora lah SMS iki lagu dangdut langsung joget nang apa dadak dibawani. Yes. Walang kekek. Ya. Loh. Wah, walang kekek. Lah iki walang kekek iki. Ya iya ya wis. Kok lah ya wis. Hei, hei. Lah ngapa? Apa? Lha iki gerakan Cimahe, Citandui ngono kuwi. Masih Cimeong ya ora ngono kok. Kaya ya lek ora gelem gende-gendeng ora apa-apa. iya, Piye kabarmu? apik. Apik. Anakmu ya sih padha sehat? Sehat. Ya anakmu pira saiki? Pira? Papat. Iya. Ya menungso. Duduk kirek. Anak kok kirek iki lho. Anakku sing lahir terakhir iki tak guak. Kok lahir terakhir di gua iki lho? Tak guak. Lah kenapa kok di gua? Bicara nek ndase kok. Kok anak orang nganti ra ono ndase iki lho? Lah iya, aku ya sak repotan. Heeh. Iki dalam rangka menyongsong hari ulang tahun Pranajati yang ke-17 dan hari ulang tahun Guru Besar Pranajati Dr. Ganang Trikora Waluyo Sarjana Hukum yang ke-44. Lah akeh masalah. Lho kok akeh wong umur kok? Lah ya tegese Dr. Ganang Trikora Waluyo Sarjana Hukum. Jabang baik jeneng akeh. Anakku ya jenenge Waluyo ora waras-waras. Anakku ya jenenge Waluyo gedhe ndase tok iki. Sing penting wong tuweke iki iso nyinaoni apik. Ya nyinaoni tapi anakku hebat sekolah. Anakmu apa? Kok iso? Anakmu apa sekolah ngombe ae? Lho kok iso anak kok ngerti kowe? Ngombe nang Kraton Solo no. Hah? Nang alun-alun kidul. Lah kok ngerti? Ngombe lah aku ya rono. Ceritane Ngombe. Bocah 5. Heeh. Ngombe gelag-gelag tak parani. Iya. Wah. Iki anake dikin. Nggih, Om. Lah kok ngombe ngene iki karepmu piye? Masa depan bangsa iki terletak nang pundakmu besok iki. Wah. Lah kok ngombe ngene iki piye? Tak tuturi apik ta? Apik nuturi. Lah kok ditawani ngombe aku. Karo anakku? Lah piye? Lah ngersakne nang pripun nang sak gelas mawon nang. Anakku ngomong ngono. Iya. Lah terus kowe? Aku ya mah. Oh, berarti mentalmu apik. Wong tuwa kok. Berarti kowe jenius, kowe ngerti barang sing apik-apik. Ora jenenge kuwi aku ya mendem kok dadak. Aku ya ora iso. Kowe lagi mendem. Enek babi enek cak dikin. Tapi anakmu sekolahnya juara kelas nulis gaya apa? Juara kelas? Nulis gaya apa? Ya nganggo pulpen. Nah, logika itu. Ya jelas logika nulis nganggo pulpen. Anakku bar tak tetakne iki gak gelem nulis gawe pulpen. Anakmu bar ditetakke ora gelem nulis nganggo Gak pulpen, gak lah nganggo apa? Lah nganggo pipise. Kok iso? Nang lemah ini ditulis. Aku kan Bagio. Ya, Bojoku Tutik. ya. Bagio dan Tutik ini ditulis. Ngene, Bagio dan Tut. Kenemenan iki. Kuwi kan nganggo logika lek kuwi. Kurang I karo K to. Lah iya terus? Aku untunge nang kono. Hah? Kurang I Karo K. karo K. Lah kowe ning kono kenapa? Aku nang kono rombongan no. Ah terus? Tak wehi I karepku tak wehi I ngene. Lah kok I ngene entek kok aku.
Ah untunge karek kurang K. Heeh. Karek kurang K. Lah untunge bojoku mulai ke pasar. Iya iya. Terus Nyente. Iki tulisannya gerangannya ambek anake iki. Ora kena diwaca wong iki. Lah ya. Ini kurang K, tak tambahane K. Belajar dua brek. Wah, jembret kabeh. Kowe ya sayang karo bojo. Yo sayang. Wah, tak aku krungu jek seneng nukokke pakaian-pakaian kanggo bojomu. Wah, mbok tukokke apa? Lah tukokke rok. Rok. Lah kok digawe mara tuwa. Bojomu mbok tukokke rok ning digawe Mara tuwa. Mara tuwa. Lah bojoku karo mara tuwa meh padha lho. Heeh, terus Digawe mara tuwa. Aku jam 4 esuk mulai kok tanggapan. heeh. Enek wong nyugokne geni ning pawon, aku metu pawon. Hah? Yang ini kan aku nyugokne geni ngene iki. Lha ala cebleke kok mburi ta? Piye? Iya ini kok wis mateng. Iya ini kok wis godhog wedang. Hah? Ora trimo ngono ya aku. Lah ya. Tak kerowok ini. Mbok anggap bojomu. Tak anggap bojoku. Lah terus Lah kok mara tuwae noleh. Bojomu ning sumur lele. Modal aku. dadi kleru. Kleru. Ah terus kowe isen no. Isen aku gak wani mulai 12 yang kali aku. Heeh. Ngantuk raup. Lah kok sore apa sore jam 4 Mulai. wetengku ngelih. Aku nyek mulai. Lah kok papakan ambek maratuwa ya semacam ayu ngono pisan. Piye? Yang ngene iki pikirku tuh dicelatu. Oh, mau diseneni apa kepiye ngono? Iya. Lah terus Tibake ngene. Ya mek ngene iki tok. Caedan. karo mesam-mesem Karo ngono kuwi. mesem ya. Caedan. Ngono gak kurang ajar ta. Iya. Har. Piye? Piye? Iki kebeneran. Heeh. Mas Dikin, Piye? iki awake dhewe ditampa dadi karyawan nang nggone lho, apa? Mi Pranajati. Nah, Mi Pranajati, Produksi anyar. produksi anyar. Ah. Nah, awake itu termasuk satu-satunya kuli yang paling pertama. Ya. Sampean tak delok ditampa dadi mandore. Mandormi. Mandore pabrik Iya, mie. pabrik mie. Pranajati. Oh, gelem jelas aku meningkat. Nah, Lah kowe? tak delok nang papan nama. Heeh. Aku ditampa dadi satpam. Kowe dadi satpam? Iya. Aku mandore. Mandore. Bagio. Lah aku. Ora enek Lah mosok kerja elek-elek ngono ora enak. Lah iki sampean apa ndaftarke apa ora? Lho ngawur tok ya ora no kok ya. Ora kok ngeyel ora ndaftarke kok diterima ya ora enak. Ah sing arep nampa sapa? Ya wis. Lah iki sementara Heeh. supaya para pamirsa ki preso lek awake dhewe iki dadi karyawan. Aku dadi apa? Lho, awakmu ya melok to? Melok, Mau pengen. pengen. Jadi piye sake ya? Oh iya ora apa-apa, tetep dikai kedudukan. Nah. Aku mandor. Heeh. Kowe satpam. Kuli ngono piye? Kuli Heeh. sing angkat-angkat ke. Lah iya to. Walah lah mbok iya. Protes kok mbok iya lho. Iya wis. Halal to, nyambut gawe sementing halal. Halal, bener. Pikir kula ora gelem. Heeh. Lah kula nambah iya timbang anggur ya. Iya. Misale wis diterima. Heeh. Iya. Minggu pertama dina Senin. Dina Senin Perkenalan karo warga. karo warga.